Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Amma ba'd. Ingkang kawula hormati PRM Tlaga Agung lan mugi takmir Masjid Al-Islah. Bapak-bapak ibu-ibu sedaya jamaah ketarjian ingkang dimuliakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ing dalem wekdal punika kita tasik dipahami kali Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang arupi kesehatan lan ugi kesempatan sehingga kita tasik saged nglampahi kewajiban kita inggih punika salat Jumat lan kita susun lawan ngaji sareng-sareng sabadanipun kita nglampahi salat Jumat punika. Selawat lan salam mugi-mugi tetep kunjuk jamaah sedengan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarga nipun sahabat nipun dan sedaya tiyang ingkang anderek sunahipun sampai dinten kiamat. Jamaah ingkang dimuliakaken dening Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita tasih bahas masalah salatul jenazah atau kitabul jenazah. Penginanipun pun kita bahas tuntunan sing enten kaitanipun kelawan kefiatul dafni tata cara kubur mayit. Dan kita lajengaken sami insyaallah salajengipun teng HPT kita didhawuhake wala tajlisu ala qabri wala tajlisu lan aja tunggu sapa sira kabeh ala kubren ing atasin kuburan. Dan ini penting pak, berarti nalika kita ngubur mayit ten kuburan itu kita kedah atas-atas aja sampai kita lungguh ing atasin apa? Kuburan. Berarti lungguh ing atasin teng atasin kuburan itu termasuk perkawis sing apa? Dilarang. Jadi kita mboten kenging Pak, misalnya jandongan utawa napa cangkruan teng dhuwure napa kuburan. Niki penting. Keng napa kok dilarang? Soalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teng hadis riwayat Imam Muslim dan Imam Ahmad Abu Dawud terus An-Nasa'i, Rasulullah niku nglarang ayyuk aja alih wong niku lungguh ing atase kuburan. Dan terus menawi kita tingali teng hadis lintunipun niku Rasulullah jelasake utawa napa dawuh Rasulullah dawuh la an yajlisa ahadukum ala jamratin la an yajlisa yaktinam yakti nyento ya jelisa lungguh sapa ahadukum salah suci sira kabeh ala jamrote ing atase wawa fatahriku terus wawa niku mbakar tiabahu ing klambine wong niku fatakhlusa terus no tembus apa wawa niku ila jildihi ing melata marang apa kulite wong niku. Rasulullah dawuh khairun lahu niku luwih becik kedue wong mau min ayyat bisa ala qabrin saking yen to lungguh sapa ahadukum mau ala qabrin ing atase napa kuburan. Jadi Rasulullah nak jelasake kita terus niku Pak. Jadi wong nak lungguh ing atase kuburan niku napa dosane gedhe. Dosane napa gedhe. Dibanding misalnya enek wong lungguh teng dhuwure popo. Enek napa mboten, Pak? Wong lungguh teng dhuwure popo. Terus popo niku napa? Nang jenengan lungguh teng dhuwure popo mesti popone napa? Bakar pakaian jenengan
nak wis pakaiane kene berarti tembus kulit. Niku dianggap kali Rasulullah no? Luweh apik timbang wong lungguh ing atase kuburan. Dituduhake napa, Pak? Bangete dosa wong sing lungguh teng atase napa? Kuburan. Nah kira-kira ing napa kok kita mboten angsal lungguh teng atase kuburan? Jenenge mayit niku kedah napa kita hormati. Berarti nek jenengan lungguh teng dhuwure ning kuburan niku kaya-kaya gak menghormati napa? Mayit. Teng hadis mintune pun Rasulullah dijelasake menawi kita ngurumat mayit niku kedah ngurumat lawan apik. Mboten angsal kita napa mecahake balunge mayit. Mungkin kan betul kene Pak, misalnya iki sik mayit wae nang ngono dirumat saenake dhewe. Akhire napa? Wis kapu kabeh gak kena di napa? Ditekuk wis peksa wae. Terus dicoplek imlisan. Niku mboten angsal. Terus Rasulullah lho mecahake balung mayit niku kaya mecahake nalika mayite jek urip. Dan iki termasuk tuntunan Islam wong mati niku tetep napa kedah di hormati. Lah nalika ngrumat jenazah nggih dikengken menghormati, nalika jenazah niku pun dipendem nggih tetep kudu dihormati. Lah cara ngurmati jenazah nggih menika napa? Aja sampai kita lungguh ing atase kuburan. Terus sak lajengipun wala tamsu bainal kuburi bisik tiatain wala tamsu lan ojo mlaku sapa sira kabeh bainal kuburi ing antare ing antarane pira-pira kuburan bisik tiatain kelawan trompah loro atau kelawan apa sandal loro. Berarti wong mlebet teng kuburan niku sandale dikengken apa, Pak? Dikengken nyopot. Lha niki alasane napa? Alasane teng hadis Bashir ibn Khosasiyah. Saktemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ro'a ningali sapa Rasulullah rajulan ing swijine wong. Yamsi kang mlaku sapa rajul fi na'lain ing dalem sandal loro. Berarti enek wong mlaku bainal kubur ing antaran kuburan. Berarti enek swijine wong mlaku nganggo sandal loro ing antaran napa? Kuburan. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah ya sahibas sibtain. He wong sing damel trompah sibtain alqihima. Sandal muwi napa? Copot. Lah hadis niki didamel dasar kali majlis tajih bilih nalika kita mlebet kuburan kedah napa? Nyoplok sandal. Anane, Pak. Niki hadis ini kan siptiaten. Siptiaten itu no sandal sing didamel saking kulit sapi. Nanti kok zaman ini sinten Rasulullah. Enak sebagian ulama memahami hadis niki khusus nak wong niku damel sandal sing saking siptiaten atau saking apa? Kulite sapi. Duduhake napa? Duduhake napa? Niki pakai, niki sandal sing umume didamel wong sing sugih sing kemenyek, wonge sing duwe napa kesombongan. Ya berarti nak damel sandal saliyane sandal siptiaten. Nak sandale jenengan sak niki saking ngopo, Pak? Aswalo. Enek napa mboten sing damel sandal saking kulit sapi? Kelas jenengan suwalo terus apa sandal jepit iku, Pak. Sandal kula nggih sami. Terus mlebu napa kuburan niku cek berlaku hukum larangan niku napa mboten, Pak, kira-kira? Padahal sandal jepit niku wis gak kena to, Pak, dikene mlebu kantor ya. Tadi nggih napa sowan teng kene pejabat utawa teng kene napa kemawon nggih saru napa pantes saru. Ya berarti wong damel sandal jepit niku sombong napa mboten? Mboten sombong, malah wong sing gak pati OPD niku gak damel apa sandal jepit. Nah nak didamel mlebu kuburan nang sono apa mboten? Tapi mboten ana rasa kesombongan, Pak. Mboten ana rasa
kemenyan. Kira-kira tetap dilarang apa? Betul. Dan itu sebagian ulama memahami bila sandal sing boten angsal didamel mlebu kuburan niku nak sandale sandal sing larang, sandal sing apik, sing seolah-olah apa? Wong niku menunjukkan rasa kesombongan. Dan saliyane sandal sing apik, apa tetep gak oleh? Nah, tetep gak oleh. Lah kok kita simpul lagi tetep gak oleh, Pak? Soale Rasulullah niku riyen nggih napa damel sandal saking siktiateno, saking lulangi sapi. Nah, Rasulullah dhewe nganggo kok. Berarti nuduhake bile larangan iki mboten krana napa? Kesom bungan. Oleh sebab niku menawi jenengan tingali, Pak, teng HPT. Niku alas kaki nopo kemawon niku sing dilarang iki. Termasuk napa? Terempah, sepatu, sandal, wis pokoke apa wae. Atuspun dhe mau sing dilarang sandal. Terus lan jenengan damel napa sepatu mlebu kuburan terus mboten napa-napa. Nah, teng tarjih berarti napa sedaya alas kaki. Dan berarti mboten khusus siptiaten. Sandal sing saking napa kulit sapi. Soalnya Rasulullah piyambak nggih damel napa sandal siptiaten. Terus enten ulama sing memahami kan enten hadis, Pak. Pilih mayit niku nalika pun di kubur. Terus wong sing kubur niku padha mulah, Pak. Mayit niku tasih saged ngrungokno wong sing mlakune wong sing sabadane kubur mulai niku napa mboten, Pak? Bisa ngrungokno apa mboten mayit? Sing dirungokno apa nih? Terempai. Soalnya enek hadis Rasulullah dawuh napa innal mayyita satemene mayit iku la yasma. Yakti teman-teman krungu sapa mayit qafakha ni alihi. Suarane sandale wong sing ngubur. Lah nek jenengan pahami hadis niki, Pak. Berarti wong sing ngubur ndamel sandal apa boten? Ndamel sandal apa boten? Damel, enak wong sing ngubur damel sandal. Kok teng kuburan mboten asal damel sandal, Pak? Iki nggih, Pak, jawabe. Innal mayyita satamne mayit iku la yasma yatin. Temen krungu sapa mayit khofaqon ni abihim. Ing suarane sandal-sandal wong sing ngubur. Berarti wong sing ngubur damel sandal. Lha kok wong mlebu kuburan kok mboten asal damel sandal, Pak? Iya, iya maksudnya. Lah niku soale wong sing kubur mayit niku kan damel sandale ora mesti digawe nalika mlebu kuburan. Maksudnya hadis mau iso dipahami mayit niku krungu sandal, tapi sandale niku wis digawe karo wong sing kubur tapi nalika ampun medal saking kuburan. Nah niku maksudnya kados niku. Oleh sebab niku kesimpulane majelis takjid apa wong mlebu kuburan niku mboten angsal damel sandal. Tapi sing dilarang niku sing panggonane sing teng pundi, Pak? Nah, teng HPT dijelasake. Teng TPU, tempat pemakaman apa umum, ini sebagai kuburan umum. Niku enek kuburan, enek kadang jeneng kuburan enek dalan tengah ini, Pak. Enten lho biasane. Tapi mboten sedaya kuburan ya, saleh nggih mboten enten. Tapi kadang tengah-tengah ini enek dalan kanggo mlaku. Nah, teng HPT kita dijelasake larangan niku berlaku nalika napa? Teng sela-selae kuburan. Nenek dalan kanggo mlaku teng kuburan niku jenengan dereng lepas sandal niku tetep angsal. Berarti sing penting niku lho, nalika kita mlaku teng sela-sela kuburan niku sing dituntun napa? Nglepas sandal. Napi nenek dalan teng kuburan meskipun dalane teng
kuburan niku jenengan dereng lepas sandal niku ang angsal. Saya dipahami ya? Terus hadis niki pak, ini sekedar pengetahuan mawon pak. Teng kitab Masail Syatta niku pernah disoal, disoal niku maksudnya hadis niki teman-teman sohain apa? Boten. Lagi kenapa kok majelis takjil lamun hadis niki boten sohain kok di gawe terus dikaji ternyata kesimpulan majelis takjil hadisnya tetap apa? Sohain. Sehingga keputusan tentang apa pak? Anjuran melepas sandal sampai saat niki tasik berlaku atau sepun apa? Tasik dianggap dasare tasik ku kuat. Saya ketima ini saat ini pun pak ini yang penting ya dengan HP ini dijelaskan fa'idha faroktum fa'idha mongkona likani faroktum rampung sopo siro kabir mindaf ni sangking kubur mayit fa'u mongkona dungau sopo siro kabir wasdalfiru lanyumun ngapura sopo siro kabir lau kedue mayit was anu lanjadu sopo siro kabir lau kedue mayit atas bita ketetapan. Meskipun apa? Nalika kita sak badani napa ngubur mayit niku dikengken napa mau? Dikengken donga. Dikengken napa? Donga. Silawat kali dikengken istighfar. Meskipun apa? Nyuwun supados mayit niku diampuni. Terus sing nomor 3, dikengken nyuwun tenggene Gusti Allah kangge mayit at-tsabit supaya imani mayit niku tetep dikuat. No, kenging napa, Pak? Kok mayit niku kita dianjurno napa? Supados nyuwun tenggene Gusti Allah mayit niku tetep jaga imani. Kenging napa, Pak? Soale teng kuburan niku enten ujian. Enten napa, Pak? Ujian. Sing uji sinten, Pak? Malaikat dia menunggu mungkar jalan nakir. Pertanyaan ya pak, angin apa nayo pak? Nayo. Pertanyaan ini mau telu pak. Sinomor setengah apa? Man roh buka sopo pangeran mu. Sinomor kali apa? Man nabi buka sopo nabi mu. Sinomor tiga madinu. Apa agamamu? Pertanyaannya mau sepele pak. Jenengan sekolah teng pundi mawon pak, lulusan SD. Napa pertanyaan iki tetep. Lulusan SMP, ini pertanyaannya tetep. Tetep. Lulusan SMA, yo tetep. Lulusan S1, S2, S3, buat dokter, sing profesor, sing sirai budak nih pak ini. Niku tetep pertanyaannya tetep. Lan pertanyaan iki padha. Ujiane Pak, jawabane pun dibocor. Dibocorno, mboten enten soalé rahasia negara, to rahasia agama. Dene ada nang jenengan ujian niku kan enten to tulisane rahasia negara, lan iki rahasia agama mboten enten. Soalé mesti bocorno. Anane Pak, nalika wong diuji kelawan pertanyaan-pertanyaan niku apa mesti iso jawab Pak? Mboten. Kenapa kok mboten? Napa? Dijamin saged jawab. Soale jenengan penyontek koncone ya jekne. Jekne dunya. Peta kok liyane kuburane be. Beda jenengan nyontek sapa kira-kira? Saged nyontek ta mboten? Untuk sakit ngontek. Oleh sebab niku pertanyaan ini senajan jenengan pun ngertos tapi angel di jawab. Oleh sebab niku kita dikengken nyumon tenggene Gusti Allah supados mayit niku sakit jawab ujian sing pertanyaan ini niku disampaikake kali sinen malaikat loro nggih menika mungkar lan nakir. Lah berarti pak, enek tuntunan kita dikengken donga sak badani ngubur mayit apa betul? Bar ngubur mayit wis
Nah itu wis dikubur, lemah wis rotok. Terus dengan pelencing tuh dunga ana ya. Dunga mau, dunga nyuwun istighfar supados semua mayate di ampuni terus supados imane di dikuatkan atau ditetepake. Soalnya napa ya muqallibal qulub apa sabit qalbi ala dinik atau ala imanik. Lah niku. Lah niku berarti enten tuntunane. Lah saniki Pak, carane ndungono niki ijen-ijen to dipimpin Pak. Nah, niku kadang sing repot niki kados niki Pak. Menawi kita tingali hadise Pak. Rasulullah dawuh mboten dawuh nggih, ini hadis Utsman nggih. Terus Utsman kana nabi kana ono sapa nabi nabi idza faragha nalika rampung sapa nabi min dafnil mayit saking kubur mayit. Waqafa ali nabi ngadeg. Berarti mengke napa? Dengane ngadeg mboten lung. Go. Faqala terus nabi dawuh istaghfiru li ahikum istaghfiru nyuwun ngapura sapa sira kabeh li ahikum maring saudara sira kabeh wasalu lan nyuwun sapa sira kabeh lahu keduwene wong sing mati mau at-tathbit supaya imame imane napa di kuatno fa inna mongko sak temene wong sing mati mau atau saudara sing mati mau al ana ing dalem saiki iku yusalu ditakoki. Berarti ini gitu kemana Rasulullah? Rasulullah nalikom pun napa? Rampung ngubur mayit itu ngadeg. Terus dungak no mayit. Nah berarti dungak no mayit itu jamaah itu jin-jin Pak. Sangin hadis ini loh. Sing jelas mau Rasulullah wako pali Rasulullah ngadeg. Terus ngongkon dungo. Para sahabat dikenken apa du? Dungo. Apa Rasulullah mimpin dungo Pak? Boten. Ya berarti asalnya nggih cincin Pak. Anangin Pak. Sebagian kiai dan niki nggih sah-sah mawon nggih. Niku milih ijtihad dungo sahabat dan ini apa? Ngubur niku dipimpin. Soalnya masalah wong awam. Singkat terus kita sedaya Pak. Dicek ngaji wis diumumno yo mulai kabeh. Lah misale ngubur mayit lho. Terus kiai nek gak mimpin kira-kira sing ngubur yo padha telencing kabeh wis ra ndungo. Oleh sebab niku napa ijtihade para kiai biasane tetep meskipun Kiai Muhammad ya tetep mimpin ndungo. Nek gak ngono layu kabeh. Wong wis diumumno padha padha mek lho. Ketua nantinya ngomong-ngomong nasa ini ngaji ya ini terus ngadek poro rawuh atau poro siapa? Muazzin dong dikenken apa? Dungo dikenken dungo tapi diwi-diwi kira-kira dungo atau Melayu? Melayu itu semua loh pimpinan rantai ngomong-ngomong saat badani apa? Sholat Jumat enak ngaji tetep lah Melayu enak ngono paling si dungo ya si ciluro limo enak si di hitung roto-roto Melayu. Nah oleh sebab ini apa? Ijtihade sebagian ulama atau sebagian kiai apa? Mimpin dungo ya, ini ku kesunahan dungo saat badani apa? Ngubur. Nah nak dungo no mayat saat badani ngubur ini ku jelasannya tuntunannya apa betul Pak? Enten HPT tuntunannya apa betul? Gih. Dan nak sak niki apa donga niki nggih talken, Pak? To beda kali talken. Sami kali talken apa mboten? Mboten. Lah nak talken niku napa, Bu? Ngulangi wong mati. Soalnya talken niku lakona yulakinu napa? Talken. Ngurungi to ngulangi wong mati. Lah hadis talqin itu sing enten kan wong sadurunge mati dingengke napa ngulang kalimat la ilaha illallah lakinu mautakum napa la ilaha illallah niku jelas enten tuntunane
Soale napa? Wong sing maca la ilaha illallah nalika pe mati napa? Dakhalan jannah. Soale Rasulullah dawuh mangka akhir kalam la ilaha illallah dakhalan jannah. Lah sakniki Pak, talken sak badane napa? Mayit di kubur. Enak dasarnya napa boten? Biasane Pak, enek kitab niki jenenge Primbon Imamuddin. Primbon Imamuddin. Imamuddin itu wong Jawa mergo muni Imamuddin, imame di dua aja. Kaya dadi mudin. Mudin niku asline napa? Imamuddin. Imame adin niku aku berarti wong sing imami teng masalah agama. Makane tugase mudin napa mawon, Pak? Hormat wong mati. Terus napa male, Pak? Bagian donga pokoknya macam-macam. Bele korban ya mu din. Iya niku nasane iki pun berkurang wae. Nabi mudin iki napa? Si umum ngrawat wong mati. Soalnya ngrawat wong mati niki angel, Pak. Sing kedusi wadah gak wani. Terus napa? Ngafani ya ora enek sing iso. Terus nalken. Enek sing iso napa tambah, Pak. Oleh sebab ini enak kitab Primbon Imamuddin sing ditulis kali Kiai Bisri Mustafa Bae Gusmus sing nulis kitab apa? Al-Iblis. Basa Jawa pegun biasanya kitab niki sing cekelane mudin, Pak. Monggo teng mriki enten apa talqinu mayit. Tata carane nalkin mayit. Cara nalkin mayit niku wong sing nalkin madhepe teng pundi, Pak? Netan, boten madhep kiblat ya. Lungguh to ngadep. Eh? Lungguh, tapi dumune Nabi mau ngadep to lungguh. Ngadep. Berarti nek nalkin lungguh padahal Nabi napa? Ngadep. Kenging napa wong nalkin niku kedah lungguh, Pak? Lah niku, nalkin niku ngulangi wong mati besi wong mati. Dan jenengan nalkin ning ngadep ya mayite masuk kro. Rombo kaduhan. Wong napa? Wis nunggu mawon dur ora mesti. Rombo apa maneh ha? Dah posisi ning ngadeg. Niku teng sisih pundi, Pak? Sisih sirahe tengahe to sikile? Sirah ning napa kok sisih sirah? Soale kuping niku teng sirah. Lha jelas to. Wau teng sisih napa? Sirah. Madhep ae. Ngetan to kiblat. Madhep ngetan. Madhep to ngetan. Jamake niku ngadeg, biasane ngadeg meskipun nggih sebutan sedaya napa? Ngadeg. Niku talqin. Terus maos bismillahirrahmanirrahim. Kullu shay'in halikun illa wajhuhu wa macam-macam, Pak. Terus sampai takok napa? Pulan ibn pulang, berarti nak nalkin niku mboten nyebutno bapak ini, tapi ibune, nggih to? Oh nalkin niku misalnya Ahmad, Ahmad bin misalnya ibune jeneng Fatimah, Ahmad binti Fatimah. To bin apa? Fatimah, mboten bapak ini. Jenengan pernah memperhatikan apa mboten, Pak? Mesti ibu eh mboten bapak eh padahal biasane wong niku kan nasabe napa Pak? Bapak. Terus mungkin enek napa malaikat loro lan nangkir menawi jenengan ditakoti kudu napa iso jawab macam-macam niku. Dan niku biasane teng napa kitab kados niki mboten kula waos ale dawa Pak loro gak mari-mari. Lah sakniki Pak. Meskipun kitab niki pun kula cek Pak. Jenenge Kiai Bisri Mustofa niku ya alim, Pak. Wong saged nulis kitab napa? Tafsir Al-Iblis. Tafsir pegon Jawa sing paling terkenal niku nggih. Al-Iblis. Nggih, kiai nggih pinter. Oleh sebab niku pompon kula cek niki Kiai Bisri Mustofa niku mendhet saking kitab I'anatu Thalibin. I'anatu Thalibin niku kitab teng bab napa? Syafi'i berarti leres binti talqin itu termasuk apa tuntunan ini madhab Syafi'i. Anangi ini ngopo kok majelis tarjih
Mboten enten tuntunan apa? Talqin. Sing enek apa? Kondungakno ndungone ngadeg sak badane napa? Kubur. Niku jelas dituntunno. Tapi nak talqin mboten enten tuntunan. Nah saiki sing dadi status pertanyaan, Pak. Kenapa wong Muhammadiyah nak kubur mayit kok gak di talqin? Mayit gak diulang cara jawab pertanyaan. Ini jenengan ngayal loh, jenenge debat seraikelan, Pak. Udah biar seorang wis ngerti soale, berarti sobe nak mayit sing mati yo enteng jah jawab. Pertanyaan ini menurut buka ya jelas Rabbi Allah man Nabi juga sama Nabi Muhammad ma dinu apa agamamu al-Islam dini atau dini al-Islam. Pertanyaan ini kan ayo Pak, ya jelas iso jawab, gak usah ditalkin pun ya sakit jawab, ini guyonan ini no. Dan saat ini dalil talkin itu yang itu nopo boten menawi jenengan tingali Pak teng kitab Buluhul Marom. Niki buku sing umum rata-rata wong niku gadah. Apa mana wong Muhammadiyah? Biasane duwe napa? Buku Buluhul Marom. Enten hadis tentang kok. Hadis iki namung setunggal. Disebatake sabadanipun hadis mau istaghfiru li ahikum wasallu lahu tathbit fa innahu al-hadis al. Nah hadis kita dikengin dungo sabadan ini kubur itu jelas enak teng APT. Tapi hadis sabadan ini buat kita belum marah. Niku enten hadis Ibnu Habib. Hadis ini enten Ibnu Habib. Teng hadis ini kok dijelas api. Kamu yastahibuna. Kamu onok sopo sabat. Iku yastahibuna podo nyutatake podo apa? Mensunahkan ida suwiya alal mayiti qabluhu ida suwiya nalikane diratake alal mayiti ing atase mayit apa qabluhu kuburane mayit wan sarafan nasu anhu nalika wong sing ngubur niku napa padha pemu lah ayu qala inda raksihi diucapake kok ditalkeno teng sandingi sirai mau teng sandingi apa? Sirai makanya talkin niku posisine wong sing mulakin sing nalkin niku teng sisi si sirah jenengan pun ngerti salah sandingi apa? Soale nalkin niku besi sing di besi ini kok mesti kupinge Pak. Nah jenengan nalkin teng sikile yo gak krungu malah dipancal Pak. Makanya wong nalkin niku teng sisi sirai. Diulang apa? Kul ya fulanu ibn fulana. Ucapo fulan ibn fulana, fulana la ilaha illallah. Ora ana pengiran kejaba Gusti Allah. Salah kamaro telung am bana. Terus sak badaniku wa kul fulan ibn fulana. Ucapo he fulan ibn fulana. Ucapane napa? Allahu rabbi. Allah niku pangeran ku. Wa Muhammadun nabiyyi atau nabiyyi Muhammadun dan Nabi Muhammad niku nabiku. Wal Islamu dini lan Islam niku agamaku. Rawahu Abu Sa'id Al Ibn Al Mansur mauqufan. Hadis niku diriwayatake Sa'id Ibn Mansur anange mauquf. Hadis mauquf niku napa Pak? Hadis sing boten sampai teng Rasul Allah. Lah mendek teng budi Pak. Mendek teng sahabat. Sing riwayatake mau Ibnu Habib. Ibnu Habib niku terus Ibnu Hajar Al-Asqalani teng Gunung Maram ahad tabi'in. Salah suwi jinis sinten? Tabi'in. Tabi'in niku sinten? Nah, muridnya sahabat Pak. Jadi wong sing pernah ketemu sahabat. Tapi tabi'in niku pernah ketemu Nabi napa mboten? Boten. Jadi wong sing ketemu Nabi niku diwasani sahabat, nah tabi'in wong sing ketemu tabi'in tapi mboten nate ketemu kali ketemu nah
Berarti Ibnu Habib ini mutabi'in. Berarti si Muni sih kan? Ya. Hadis mau saking tabi'in. Tapi hadis ini kanu yastahibuna, kanu onok sobo sahabat yastahibuna. Nganggep sunnah berarti sing nyunahno mboten rasul Allah. Ana sing sinten? Sahabat. Lah saiki perkara sing dianggap sunnah to nek tuntunane kali sahabat niku saged didamel dasar agama mboten, Pak. Nah, sahabat dawuh to nglakoni penggawean niku saged didamel cekelan apa mboten, Pak? Teng masalah agama. Nah, ditinggalin, Pak. Nah, sakit ditelusuri ini sambung sanging Rasulullah berarti sakit didamel cekelan. Tapi nak pendapat sahabat mohon, mboten sakit. Berarti hadis mau kok hadis sing mendeng teng sahabat, niku enek kali kemungkinan sahabat ini niku nglakoni mergo enek dasar sanging Rasulullah iso kumo pandangan pribadi. Para sahabat oleh sebab niku nak hadis mauquf niku mboten mesti kena didamel dasar teng babakan apa agama. Lah sakniki, Pak. Hadis taukin niku apa sedaya sahabat nglakoni taukin, Pak? Nglakoni apa mboten? Nah, menurut Imam Sibun As-Sunan, pengarang kitab Sukudus salah. Jelas lagi enten riwayat Al-Akram ini muridnya Imam Ahmad. Tahu tak kok teng Imam Ahmad ini menikam pendiri madhab Sibun Ham Bani. Nah, ini Imam Ahmad ditakoki tentang masalah talqin. Imam Ahmad dawuh ma ra'aitu ahadan yaf'alunahu illa ahlasyam. Aku ora tau ngerti suwijine wong sing nglakoni apa takin kejaba ahlasyam, penduduk apa Syam. Syam niku napa pamon, Pak? Negara napa? Syria, Palestina, terus mboten tau menika, Pak, Lebanon, Ebu. Jalan-jalan bu, ngopi teng Syria mesti kok. Nah, tasik saya niki kita saya dereng pada aman. Niku riyen diwasani napa? Sama kali Nabi niku riyen nak. Ring latas sitai wasaif niku nggih melakukan apa perdagangan teng negeri Sam niku. Nah, berarti sing lakoni niku namung napa penduduk Sam. Hina mata Ibnu Mughirah. Naliko Ibnu Mughirah niku meninggal. Tapi lindune sahabat sing lindune pun boten nate nglakoni talqin. Oleh sebab niku teng istilah hadis masalah talqin itu disebut masalah hamsiyah. Masalah sing dihubungo kali al-hams. Maksudnya sing dilakoni kali penduduk yang kok penduduk nyaman, penduduk Sam. Nah, niku. Berarti talqin niku mboten umum dilakoni kali sahabat-sahabat sing lintun niku. Oleh sebab niku, masalah talqin niku kali ulama, ya, ten ulama jenenge Saleh Al-Mubali, Pak. Teng kitab Al-Manar Al-Mukhtar. Niku kitab sing langka ya, mboten sedaya ulama gedhe. Niku nalika mengkaji hadis talqin niku dianggap hadis ahad. Talqin mau ahlul ma'rifah wong sing duweni pengetahuan menganggap bilih talqin niku hadis mau zuh palsu. Nah, Ibnu Qayyim al-Jauziyah teng kitab Zadul Ma'ad niku muni hadis maudhu. Tapi nak teng kitab Aruh, kitab sing menjelaskan masalah roh, Pak. Hadis talqin itu dianggap do'if. Apa? Do'if. Nak do'if itu lemah, nak mau do'if pal. So, oleh sebab itu kesimpulannya, Pak. Sing jelas enek tuntunannya.
Lan iki disepakati kali sedaya ulama mau. Hadis sing disebutake kali tarjih bilih nalika wong mati niku pun apa? Rampung di mendem kita dikeken donga-donga nek kali ngadeg dungakno nyuwun ngapura terus apa? Nyuwun supados wong mati niku napa? Ditetepno imane saged jawab pertanyaan mungkar tanah ini. Ini sedaya ulama sepakat. Lan hadis ini marfu nopo mboten tomaquf. Marfu soalnya dilampahi kali Rasul. Hadis ini sahih nopo mboten? Sahih. Dan ini oleh sebab niku teng tarjih nggih ditun tono. Terus iku nek wong Muhammadiyah niku mboten jerene wong niku wong Muhammadiyah niku nak ngubur mayit. Mayite mau digrundung mawon, Pak. Dikelundungnya dipendam wis selalu boten tetep enak tuntun handu dunga berarti dunga nama mayit dunga nama mayit dunga nama mati sampai nama betul pak sampai tengok sama dia enak tuntunan dunga nama mati nama betul henten di antara ini tempatnya nama naliko mayit iku sak badan di kubur. Terus nitune kok nalika kita ziarah kubur berarti ndungakno wong mati ini nggih dilampahi kali Muhammad ya. Soale disepakati kali para ulama Pak. Jenenge ndungakno wong mati niku mesti sampai. Nabi nak carane ndonga kudu wong ngundang wong akeh ngumpul dikek apa Pak? Ambeng macam-macam dari pasti betul dilampai. Tapi nak bunga lo, jelas lo, enak dasar. Tapi coron yang betul ditentukan mau. Misalnya lo, telung dino, patang puluh, nyatu sih nyewuni, terus dihawali macam-macam baik acaranya. Dan itu sih betul dilampai. Dan nak hadis masalah talqin. Niku mukhtalafih diperdebatkan di kalangan para ulama dan mau pendapat soleh al-Makbani terus Ibnu Qayyim al-Jauziyah berpendapat hadis talqin niku enek kali kemungkinan nek boten maudhu' nggih dhaif padahal Muhammadiyah nalika menjelaskan sumber hukum niku napa Pak Quran terus sunah mak sunah makbulah niku kudu sahih utawa hak san-san ya san dhaif saged diambil dasar hukum napa mboten Pak mboten terus hadis talqin niku mboten marfu marfu niku temeka Rasul kok Nabi hadis iki mauquf mau sing riwayat tadi sih Pak Ibnu Habib niku salah sijine tabi'in artosipun mboten tuntunane Rasulullah. Oleh sebab itu kesimpulannya nak teng tarjih talqin niku mboten di amalno. Anane tetep kita dianjurno napa? Dungakno wong mati sak badane napa? Kubur. Sing timbang nggih, monggo anak-anak. Sing dan ditangkot tapi. Asik 10 menit deh, jam setengah. Nggih monggo Pak, nggih. Talqin teng Nabi, Pak. Iya. Seandainya Nabi yang meninggal, apakah itu masih tak berlaku? Dipertanyakan siapa kan Nabi dulu. Oh. Nah, ini kok. Anak kaidah, Pak. Ma min umumin illa wa qad khusisa. Ma min umumin ora nek tembung sing umum kejaba khusisa kejaba di kecualikan di khusus lan itu maksudnya dikecualikan atau di jabatake tembung umum niku sedaya omongan kita niku mesti ana pengecualian termasuk jenengan Bu jenengan niku sumpah setia kali kan Bapak Pak nak jenengan gandeng masalah apa mawon ceritakno tengku lho
bapak ini mari metu roh wong rondo sing ah yuk kepingin kemecer terus ngantuk ini guyon mawon bojone seneng ya. Terus bapak ini mantuk nyedaki jenengan kali dipijeti lho terus curhat mergo napa gak kuat mau roh rondo ayo terus cerita apa yang nambah apa bu rasa takut ini bapak ini cerita apa nambah dan jenengan promo atus niku serengan apa bukan bu nek gak serengan ya berarti jenengan mau diduakan bu umumnya orang wedok kan gak perlu diduakan saya harus nomor satu ya itu padahal jenengan sumpah setianya pada bapak ini waktu pak jenengan tak ada di puasa nopo kemawon nopo kemawon itu kan termasuk wayo kan nopo kemawon itu bu itu termasuk wayo dikenken cerita noten jenengan berarti tembungi jenengan pak dan jenengan duwe permasalahan nopo kemawon cerita noten pulau niku tetep di kecualikan kecuali nopo wayo kemawon pak berarti nanti dengan wayo gak saya diceritakan ke ibu ini guyon mawon bu dan ini dudono nak ucapan itu mesti umum dan ada yang dikecualikan termasuk mau hadis sing menjelaskan tentang no bila wong mati niku ditakok iman robuka sopo pengiranmu man nabiuka sopo nabimu terus mati nuk apa agama. Nah, nak sing mati ini kok Nabi Muhammad apa tetap ditakoni? Lah niku nak teng hadis boten enten penjelasane. Nabi nak kira-kira diangen-angen wae. Man nabiyyu sapa? Nabimu. Terus ana aku kula piyambak do malaikat mungkar lan nangkir. Ketoke kok saru. Kalau sebab niku hadis sing kados niku ya misalnya nak dikecualikan tapi ini mengecualikan ini mboten damel nas Pak damel a kalau niku terus Allah Al-Qur'an dawa huwa khaliqu kulli syai Allah niku pencipta segala sesuatu jenengan pahami berarti Allah nyiptakno awake dhewe asal apa mboten Pak jenengan mikir kados niku nyimpun atus Gusti Allah niku nyiptakno awake dewi angsal apa betul? Boten, niku boten angsal di apa? Jenengan dua ini kesimpulan kasus niku boten angsal soalnya lafad umum niku mesti anak pengel cuali ani dan oleh sebab niku nak talqin niku apa? Pertanyaan mungkin langgin niku apa tetap ditanya noten Nabi bilang niku nak penjelasannya boten enten Pak tapi nak secara akal ya bisa jadi Nabi itu enggak ditanya soalnya jelas kan fungsinya pertanyaan apa Pak? Menguji ke imanan Nabi Muhammad itu imannya sudah sampai jelas kok jadi takoki Nabi itu kan dia mau ngerti ngerti ini pun tau sampai nih pun kan? Pun jam setunggal kita tutup kajian kita terawan wawasan alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.